Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-thayyibin at-tahirin wa rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin amma ba'd. Wa qala subhanahu wa rahimahullah wa nafa'ana wa yuruhi fi daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa awwaluhum yaqti tuqala wa'adatu wa ja'altuka dari Gusti Allah menengani Nabi wa ja'altuka lan dadekaken isun ka ing sampeyan Muhammad awalan nabiyina ing kawitane para nabi kabeh apane khalqan didadekaken wa akhiruhum lan akhire para nabi kabeh apane bangtan diutus kanjeng Nabi ku awal didadekaken tapi akhir diutus Sahabat kanjeng Nabi Nur Muhammad Gusti Allah saat gawe segala-gala gawe Nur Muhammad. Bahwa awalahum lan kawitane dadekaken wa awali kawitane umat yakti kamu tus kamu sapa kanjeng Nabi. Wa aqaitu kalan dadekaken ngupai suka ing sampeyan Muhammad. Wa aqaitu kana ngupai isu jare Gusti Allah ka Isa Muhammad sab'an ing ayat 7 mil matar sekang di bulan bali diulang-ulang. Rupane surat Al-Fatihah. Sejene umat kanjeng Nabi langkah sing dibae surat Al-Fatihah. Wa aqaitu kana ngupai isu jare Gusti Allah ka Isa Muhammad sab'an ing 7 mil matar ayat kang diulang pada Al-Fatihah. Lam mutiha kang ora ngupai isun ha ing pitung ayat nabiyan ing nabi qabla kasar Muhammad. Nabi-nabi sadurunge langkah sing di surat Al-Fatihah. Kabeh kitab-kitab Gusti Allah ana 104 kitab kang wajib kita weruh 4 tau Injil, Zabur, Taurat dan Quran. Kabeh sahabat iku dikumpulaken ing Al-Qur'an. Dari sekian Al-Quran dikumpulkan di surat Al-Fatihah. Mulane Al-Fatihah diarani kumpul kitab mboke bibite Al-Quran. Apa kang diketerangan Al-Quran wis tercantum ning Al-Quran. Al-Quran ing Al-Fatihah. Ko Al-Fatihah dirikesman ning bismillah. Bismillah dirikesman ning titik ba lafaz bismillah tegese tauhid mengujikan Allah. Artinya wong selamat ketika wis tauhid bener mengesahkan Allah. Titik siji mulane belajar apapun bisa dikatakan berhasil lamun bisa hormat datang siji rupane Gusti Allah. Tapi belajar ora bisa takor, ora bisa ngajak takor biar berhasil. Belajar bahasa Arab, belajar fikih, belajar akidah, tapi belum bisa nggawa awak kita tauhid karo Gusti Allah belum hasil. Belajar matematik, bahasa Indonesia, IPA, IPS, tapi bisa nggawa hati kita tauhid karo Gusti Allah bisa berhasil.
Dari paling wa ataitu kal ngupai ingsun ka ing sampean Muhammad khawatimah suratul Baqarah ing pungkasan surat Al-Baqarah. Yo, kin mani pada khusus yang patekanya. Wa ataitu kal ngupai ingsun ka ing sampean Muhammad khawatimah suratul Baqarah ing pungkasan surat Al-Baqarah amanah rasul dimulai sing amanah rasul. Khatimi sukhwatimah suratul Baqarah ing pungkasan surat Al-Baqarah mingkan sitah al-arsy mingkan sitah al-arsy saking gudangnya atau saking gudangnya sak surah arasy lamutiha kang orang mubai sunha ing khawatim lamutiha kang orang mubai sapa isun jara Gusti Allah ing khawatim nabiyan nabi qabla ka inam sadri sampean Muhammad pada sejen Nabi Muhammad lang kasing di pai surat akhir Al-Baqarah. Sejen Nabi lang kasing di pai surat Al-Fatihah. Khusus karena kaji Nabi Abdul Anbiya wal Mursalin. Sehingga akeh kekhususan, akeh keistimewaan, akeh karomah kang dimiliki dening Kanjeng Nabi lan umat. Saterusé wa afaituka lan ngupai ingsun ka ing sampean Muhammad al-Kautsar ing telaga Kautsar. Wa afaituka lan ngupai ka ing sampean Muhammad al-Kautsar ing Kautsar. Wa afaituka lan ngupai ingsun ka ing sampean Muhammad samani atas humin ing 8 bagian. Apa wolu al-Islamu siji Islam wal hijratu Al Islam kenapa harus asumi samanya al-Islam rupan Islam wal hijrah wal jihad lan perang wasinkilan jujur wa shaumi Ramadan puasa Ramadan wal amri lan perintah bil ma'ruf lawan bagus wan nahi lan larangan mungkar saking mungkar iku khusus kanjeng Nabi dipai jihad sidik shaum Ramadan amal wal perwanan mungkar. Wa inilah satu isu iku yauma khalaqtu yauma khalaqtu ing dalam dina yang dadakakan isu yauma khalaqtu ing dalam dina yang dadakakan isu as-samawati ing sira langit wal ardh lan bumi faradu muwajibakan isun alaika atas Muhammad wa ala ummati ing atas umat Muhammad khamsina isakat apane salatan salat. Faradu marduakan isun majibakan isun jara Gusti Allah alaika ing atas sampeyan Muhammad wa ala ummati kan semata sampeyan khamsina isakat apane salatan salat. Jadi Fakum mangkata yang mangkang lakonana sampai Muhammad biarlah salat anda ya sampeyan wa ummata kanan umat sampeyan lakonana salat setiap waktu. Walimani wa fi riwayat uktiya di pari di buai sapa Rasul kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam as-shalawatul khamsi salat 5 wa khawatim suratul Baqarah lan dibai maning akhir surat Baqarah wa ghafartu lan dari Gusti Allah ghafartu ngapura ingsun wa ghafartu lan ngapura ingsun liman marang ulah musyrika ora musyrik sopan billahi Allah in ummati kasih umat sampean ingsun bakal ngapura wong sing musyrik menyekutukan Allah min ummati kasih umat sampean syari siwiji al-Muhammad ing pira-pira dosa diapura kabeh Gusti terapura umat sampean tolimani summan jalat maqali pertelaan mereka dan apa sahabatu mereka bukan Nabi malaikat Jibril mudun kalau mereka hilang mega hilang sumanjat maqal pertel atau hima sumanjat maqal pertelan saya kan yang sahabat mega wa qadaran jukut lan arab biadihi lawan asane kanjeng Nabi sapa Jibril wa qadaran jukut sapa biadihi lan ing tangane kanjeng Nabi sapa Jibril malaikat Jibril begitu pun kanjeng Nabi malaikat Jibril bibeluan nalika Gusti Allah malaikat kanjeng Nabi berhadapan karo Gusti Allah malaikat Jibril ngesor. Tapi ketika sahabat mega Islam Jibril jukut nongol man jukut narik tangannya kanjeng Nabi ban soropa makalunga
Pansoroba mangkalunga sapa siji gresarian lawan cepet sayung. Ketika wis Kanjeng Nabi berhadapan karo Gusti Allah toli wis diwajibaken pongkon sembahyang 50 waktu. Iwa faradu alaika wa ala ummatika khamsina sholatan faqdi anta wa ummataka. Isun wajibaken Muhammad 50 salat. Akhirnya sorofa mangkalunga sapa marang Kanjeng Nabi sarian kelawan cepetan fa'ata maka sapa Kanjeng Nabi. Fa'ata maka teka sapa Kanjeng Nabi ala Ibrahim ing atas Nabi Ibrahim. Falam yakul mangkara ngucap sapa Nabi Ibrahim syah ing sawiji-wiji mudun maning ketemu Ibrahim menang bae biasa langsung. Mudun masih Sidratul Muntaha wa mustawa Kanjeng Nabi mudun maning karo malaikat Jibril digawa maning. Talibah kata makana kani sopo si Kanjeng Nabi ala Ibrahim ingat Ibrahim. Falam yakul mangkar mucap sopo Ibrahim syai'an ing sewiji-wiji orang mau apa-apa. Jadi summa ata mangkar teka sopo si Kanjeng Nabi. Summa ata mangkar teka sopo Kanjeng Nabi ala Musa ingat Nabi Musa. Qala mucap Nabi Musa wa ni masahib wa ni bagus-bagus sopo sahib bukan batu. Karena aku disira kabeh. Qala faqala mangka ucap sapa Nabi takon Nabi Musa. Faqala mangka takon sapa Nabi Musa ma ing apa sunata agawe Israya Muhammad. Ma ing apa fardu wajibakan sapa buka para sampeyan Muhammad ing atas ya. Wa ala umat sampeyan Nabi Musa takon Nabi Musa takon kanjeng Nabi, "Ma sanata ya Muhammad ma farqa rabbuka 'alaika wa 'ala ummati." Nabi Musa takon kanjeng Nabi, "Ma farqa ma ing apa farqa wis majibaken sapa rabbuka pangeran sira Muhammad wa 'ala umat sampeyan Muhammad pangeran wa Allah majibaken apa sira apa?" Tadi qala jawab sapa si Kanjeng Nabi. Furido dia to faradu majibakan sapa Allah faradu majibakan mardu akan sapa Allah alai ing atas ing sedherek Kanjeng Nabi. Faradu majibakan sapa Allah ing atas subhana umat ing atas umat sing khamsina ing sakat apa salatan kulayu saban-saban dina walailatin saban-saban bengi jare Kanjeng Nabi ne Mustafa Muhammad pangeran sampean majibaken apa? Malaikat Kanjeng jawab, "Faradu alayya wa ala ummati khamsina sholatan kulla yaum wa lailah." Gusti Allah pangeranku majibaken ing atas isun lan umat isun 50 salat sadina saweng. Salatan sadina sawengi. Sawengi pirang jam 24 jam. 24 jam dibagi 50 pirang 40 jam dibagi 50 pirang jam wong sakola Mas anak Mas pirang 0,4 menit tak 0 berarti lamun sangat sadar sawu sembahyang lipatannya kan sembahyang lumayan 4 menit sembahyang orang saja jam orang nyampe saja sembahyang Mas bayang, wah ya kapan dulu ayam, kapan dulu usaha. Akhirnya jadi usaha begitu kanjeng Nabi jawab, Musa, Gusti Allah majibakan kita ku 50 salat sadina sawengi. Qala jawab sekolah ngomong sama Nabi Musa. Qala ngucap sapa Nabi Musa, irji balika sampai ila rabbika mari mana sampai. Irji balika sampean Muhammad ila rabbika mari mana sampean. Fas'alhu maka jaluka sami Rabbi. Fas'alhu maka jaluka sami Rabbi at-takhfifa ing keringanan ing angka saing singkat. Wal ummatika umat sampean. Wis jenenge Musa Muhammad balika mari terus jaluka dikurangi. Masa bisa sakat-sakatan. Fas'alhu maka jaluka sira ing Rabbi at-takhfifa ing keringanan angka saking sira wal ummatika umat sampean. Fa inna ummataka mangkas umat sami kula tapi ora mampu ora kuat sapa umat dalika ing mongkon sekat salat wis mutena Musa wis Muhammad balika manus jaluka keringanan dikurangi ada sekat
Masa kuat atau umat sampean? Umat sampean dikuat. Apa sebabnya? Fa ini maka sada sebut khabar teman mengabaran isun anna sayyidun saqabla maka satu sampean. Wa balau tulan nyoba isun Bani Israil wa ajaltum lan nandang isun ing Bani Israil asyadal muajarati kelawan banget nandangi ala ilingan aziz min hadza sam iki sakat fadha'ufu maka pada amfas sawasi Bani Israil anu saking hadza wa tarakuhu lan pada ninggal sapa si Bani Israil hadza fa amatuka maka utai umat sampean fa ummatuka maka umat sampean iku at'amul lemah apa najsa dan awake jasad au abda wa abda dan badane wa quluban atine wa absar lan peningale wa asma'an lan pendengarane. Jadi Nabi Musa Muhammad balikamani los jaluka keringanan masa kuata isun menyoba Bani Israil kekongkon lakon samono malah pada apa malah pada bini meninggal di barang lakon di barang lakon apa mana umat sampean kamu lemah luwi badan bicini hatinya lemah pandangan lemah ketimbang umat Bani Israil masih kuat-kuat Bani Israil tak pandangan pikiran masih hebat Bani Israil dikuat lakon samono malah pada ninggal habis bari kamane jaluk keringanan. Akhirnya faltafata begitu Nabi Musa ngomong Nabi kanjeng Nabi kok jadi keringan di Gusti Allah. Faltafata mangkan oleh sapa Nabi kanjeng Nabi. Faltafata mangkan nyinguk sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Jibril mereka Jibril. Yastashiru jaluk musyawar sapa kanjeng Nabi Jibril. Yastashiru jaluk musyawar sapa kanjeng Nabi Jibril. Fa asyara maka isyar ilahi maring Nabi sapa Jibril. Faltafata makan oleh sopan Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Jibril mari malaikat Jibril yastashiru jaluk musyawarah sapa si kanjeng Nabi ing Jibril fa asyara maka wa isyara sapa Jibril mari kanjeng Nabi sapa Jibril an-na'am an tegese nabi ya wis ya pribe Jibril lamun atas dikare Nabi Musa umat sampean masa bisa masa kuat tak kita umat Israil sing kuat-kuat juga beri kuat sing gede-gede beri kuat tadi kanjeng Nabi ini malaikat Jibril ini balik malaikat terus malaikat Jibril enggak bisa nabi ya balik main insyita lamun kersa Tuhan farji maka balik asman akhirnya paroja maka balik sapa kanjeng Nabi balik manis sari anu lawan cepat hatta taha sehingga tutup nyampe sapa kanjeng Nabi paroja maka balik sapa kanjeng Nabi sari anu lawan cepat hari cepetan hatta taha sehingga tutup sapa Nabi ila syajar dimari syajar pertama fa ghasyiyat maka nutup kanjeng Nabi apa sahabat mega wa kharan jungkal sapa Nabi sajidan halis sujud wa kharan jungkal sapa Nabi sajidan halis sujud summa qala maqali matur sapa kanjeng Nabi rabbi khaffif an ummati fa inna aqulu kanjeng Nabi matur di Gusti Allah ya summa qala maqali matur sapa kanjeng Nabi rabbi du farisun khaffif ngringanaken panjenengan khaffif ngringanaken panjenengan an ummati sing umat isun aja sekat nganyang dari kanjeng Nabi lagi dirugi nganyang ning Nabi Musa. Ada Musa Nabi kang paling akeh berakat karo Gusti Allah. Akeh protese akeh ngomong Gusti Allah ya kan Nabi Musa. Akhirnya nganyang kanjeng Nabi nganyang lagi nganyang Gusti Allah. Rabbi duwen khafif ringanaken Tuhan an umat isun faina umatiku at'aful umami luwih lemah umat Gusti. Jarum ringan umat isun lemah. Tadi qala jawab sabda Allah. Qala jawab sabda waqtu yuda isun anhum sing umat khamsan ing 5. Disudah 5 tadi kali pira? Kali 45 wis. Mone kurasa jam-jam sembahyang 45 saja. Khamsan 5 sun manjat mongko pertelah menapa sahabatu mega waro jalan balik mani ila Musa dan Musa liwat Nabi Musa mana? Faqala maka ketika sepakat Nabi wa doa yuda sallallahu alaihi wasallam khamsan ing 5. Lapor kanjeng Nabi Musa wis Allah wis nyuda 5 meresaket kata 45.
Wa doanya yudan sapa si wa doa yuda sapa si Gusti Allah ali saking isun khamsan ing 5. Faqala maka ngucap sapa Nabi Musa irji ila rabbika pas lahu takbir balik ke maring patah pun masih abot. Jadi Musa faqala mengucap Nabi Musa irji balik ka saban Muhammad irji balik ka saban Muhammad ila rabbika mari para saban Muhammad fas'alhu maka jaluka sampean ing Rabbi at-takhfifa ing ringan. Wis jalukan sudah mana ada 45 masih kafir. Jadi Musa wis terus balik mana? Jaluk ringan mana? Fa inna ummataka maka sadar umat sampean jangan Musa ikulah tuti orang kuat sapa sesama umat dari kempon 45. Wis masak patah. Jadi kalau biasa mangkora mari sob dari kempon 45 kalau biasa mangkora mari sob kanjeng Nabi. Yarji'u pulang balik sapa Nabi bena Musa di dalam Nabi Musa wa bena Rabbil antara pangeran wa Nabi di dalam Gusti Allah. Wa kalau biasa mangkora mari sapa si kanjeng Nabi yarji'u balik sapa kanjeng Nabi bena Musa di dalam Nabi Musa wa bena Rabbil dalam antara Gusti Allah. Yahutu atau yahutu kang yuda sapa rabbihi anu saing kanjeng Nabi khamsan ing 5 akhirnya kanjeng Nabi mengasar patang pira Muhammad dikurangi dulu sampun pira 5 tapi itu masa kuat balik maning balik mujuk maning jadi dikurangi 5 maning kali patang mujuk maning tang lain Musa pira Muhammad dikurangi pira 5 kali patang masa kuat balik maning mujuk maning kan terus dikurangi sampai pira tanggal 5 sikit sekat 45 30 selawe terus bolak-balik terus malas 10 kali tanggal 5 terus bolak-balik berangkat-berangkat. Tadi terakhir hatta qala sehingga mandika sapa Allah Gusti ya Muhammad. Tadi Gusti Allah dawuh di kanjeng Nabi. Qala Allah qala Gusti kurai 5 Qala andika sapa Allah Gusti ya Muhammad. Qala jawab sapa kanjeng Nabi labbaik wa sa'daik nggih. Qala andika sapa kanjeng labbaik wa sa'daik. Qala jawab sapa Allah kunna uti salat iku khamsu sholawatin 5 salat kulla yaum ing sabat-sabat dina wa lailatina sabat-sabat bengi ya wis terakhir sembayange diwajibkan sampai atas kamu dan umat sampai Muhammad mungkin aja mung 5 waktu handakan 5 gak wis akeh sing orang yang sama 5 yang angkel juga berkurang yang sih akhirnya sholatnya kamu tinggal 5 waktu setiap hari setiap bengi. Jadi hunna utis khamsu sholawatin 5 salat kullu yaumin saban dina awal salat. Tapi kullu sholatin utai saban salat iku bi asyrin kalawan 10 ganjaran. Jadi fatil kama kotika be memperpuasa tiku khamsuna sakata pasna salate diwajibkan saja sabangimu salat ping 5 tapi ganjaran singkat salat siji ganjaran 10 5 ping 10 dadine sakat pada jadi ganjaran si angger iku hebat umat kanjeng Nabi ganjaran angger salatnya dikurangi dadine salat siji ganjaran 10 bulane pandang bae karo sakat fatilka khamsuna salatan fatilka maqati mukul siji kelawan 10 iku khamsun apa salatan la yubdalu ora diganti wal ucapan la daya dan sanding sur wis ora ngaji kurai mana wis pas 5 ping 10 dari sakat pada awal diwajibi salat sakat waktu awal qaul ucapan aja wala yusakhlan ora dinusakh ora dinapus apa kitabi catatan isi dari Gusti Allah wis dihapus maning cukup satu kebaikan satu salatan ganjaran 10 salatan ora diganti ora dihapus wala yusakhlan ora dinapus apa kitabi kitab dari priben man sapane wong hamma kang neja sapa wong dawuh jangan terneja
man sapane wong hamma kang neja sapa neja bi hasanatin kelawan kebagusan falam yakmalha mangka durung amal sapa man ing kebagusan wa manan sapane wong hamma kang neja sapa man bi hasanatin kelawan kebagusan siji falam yakmalha mangka ora durung amal sapa ing kebagusan kutibat maka dan tulis lahu kang man opo hasanatun kebagusan siji teu derajat dia pengen lakukan bagus terus tidak amalnya siji maka harus dihitung satu kebaikan umat keadaan fa'in aminah maka lamun amal sopong ing kebaikan hasanah fa'in amilah maka lawan amal sopong ing kebagusan kutiba maka ditulis soman ashron ing 10 lawan ya amal berarti ditulis 10 di amal oleh kebaikan sapa sing neja tau niat satu kebaikan maka ditulis siji sampai ia menjalan kebaikan ditulis 10 sewaliknya waman dan sapane wong hamma kang neja sapa man waman dan sama hamma kang neja son bisayatin kelawan keblesakan balam yakmal hamma ora amal sapa wa ing keblesakan punya niat hati jahat tapi balam yakmal hamma ora amal sapa sayan di jalan akan kejahatan lam tuktab maka ditulis lain atas man syai'an iswiji-wiji maka seorang itu apa niat besak tribisida ya Allah jadi orang apa orang itu besak dulu tapi fa'in amina maka amal semua ing saya fa'in amina maka amal semua ing saya kutibat maka den tulis sapa man saya tan kebesakan wahidatan kang siji lamun tak ditulis lamun tak niat keblesakan mau sampai ditulis sampai tidak dijalankan keblesakannya maka ditulis keblesakan kita ini badan kita dua malaikat pencatat amal baik dua anggaran malaikat rohim dua malaikat pencatat amal besak karena malaikat atid malaikat rohim di sebelah kanan kita malaikat atid sebelah kiri kita rohim nyatat apa rohim pencatat amal baik, atid pencatat amal buruk. Tetapi pimpinan itu malaikat raqib. Jadi ketika anak manusia berbuat baik, langsung malaikat raqib terus niat bagus dari siji. Diamalkan, niat bagus ya dari 10. Langsung asli pimpinan malaikat raqib. Ketika manusia umat Muhammad menjalankan kebiasaan, arti tulis di malaikat atid disetop oleh malaikat. Tulis ya, ditulis. Lakon ini kalau nanti rokib ditulis sedikit hamzah lakoni besak aja kok ini ditulis ditunggu 6 jam bahkan 6 jam tobat aja ditulis bahkan 6 jam kali digelem tobat ya tulis besak hebat umat Muhammad jadi anak malaikat rokib pada malaikat komando sih tulis apa malaikat raqib bakal jadi raqib tulis bakal jadi aja padahal raqib tugasnya dia untuk menyatat amal bagus langsung catat tapi bakal melakukan besak hati dia takon dingin kalau raqib ditulis begini aja dikit kok di 6 jam bahkan 6 jam para tobat berarti itu besak pajar anak namanya tangga serawat dia mama terus biasa beli kok ditunggu Umar istaskun oleh rong jam kata orang majikan yang ngomong jadi halal lebar ya belum sampai tak cukup tak pangan jauh serapa apa ini bayar besok kata ibu mama dari bayar kata pamuran jam bisa jamal besak atau istilah ikhlas ya berarti di bisa itu sama besak karena wis 6 jam jarak melakukan kerjaan kalau tobatnya ditunggu 6 jam itu dari keterangan qadroha sempurna ini Gusti dahulu nikati Nabi man hamma bi hasanatin falam yakmalha kutiba hasanat wa man fa in amila kutiba hasanat wa man hamma sayatan falam yakmalha lam tutab ali syai'an wa ya'mila kutiba sayatan wahidah jadi wajalan lan terangan
apa sahabat masih lagi ucapan ini masih ada Gusti Allah lagi mukhotoban karo Kanjeng Nabi. Ketika selesai wanjalat lan padang men pertelawan hilang mana apa sahabat panazala maka turu sapa Kanjeng Nabi hatta taha panazala maka turu sapa Kanjeng Nabi hatta taha sehingga sampai yang ketutup sapa Kanjeng Nabi Musa angkat libat Nabi Musa yang Nabi Musa yang nakit kepira kan Nabi Musa nakit kepira Nabi Musa nakit keenam mudun ke jalan rumah Nabi Ibrahim nakit itu biasa pe langsung natakan Nabi Musa gerak Nabi Musa main tadi ilapan hatta sehingga tutup sapa Kanjeng Nabi Musa fakhbaruhu maka ngabarakan sapa Kanjeng Nabi Musa tapar bibian Muhammad bibian fakhbar maka ngabarakan sapa Kanjeng Muhammad Nabi Musa faqala maka tak ngucap sapa Nabi Musa irji jadi Nabi Musa irji balik kaman Muhammad ila rabbika maripada sampeyan faqala maka mengucap sapa Nabi Musa alaihissalam irji balik sampeyan Muhammad ila rabbika mari pangeran sampeyan pasal maka jaluka sampeyan rabbi pasal maka jaluka sampeyan rabbi at-tahfifa ing keringanan fa inna ummataka maka umat sampeyan ikulah tadi orang kuat sapa umat sampeyan dari kampung 5 jeneng Musa Muhammad balik maning beras jalur ringan paling aja 5 orang kuat telu taloro lawan orang sampai nak paham saya subuh yang udah sudah anak kalau orang wajiban anak sering subuh enakan jeneng Musa pas anu menjadi kata pada umat kala terima qala maka jawab sebagai Nabi kodrojak tu teman-teman sebulan paling isun ya paqala maka jawab sebagai Nabi kodrojak tu teman sebulan paling isun Rabbi paling isun hatas tahayat sehingga isun berusaha Rabbi wal ardo tak nerido isun wa asli mulan pasrah dan wa ardo wal ardo nerido isun waslam mulan pasrah isun jangan ada Nabi Muhammad dan Musa berbalima balik ke mana gaya waktu kuat umat sampean ko tapi sekali Nabi Musa Islam kita harus sudah balik pimpiran sehingga syakat takam 5 syakat 45 40 25 20 selawe 20 15 10 5 pira sama kali bolak-balik isin maupun bolak-balik penjara ringan nganyang sehingga saya kata alimah bahkan dia itu bahwa satu sholatan lawan 10 jumlah pas zakat kalau awal diwajibkan jadi cukup kita ridho jadi kasih Nabi kita ridho kita pasrah lawan diwajibkan isun dan umat isun lawan sewaktu sedina sawit lawan sholat 5 waktu semakor wallahu Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatit tasyata syarata utawi maqalah kaping 19. Ora atika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh asyratu nafari utawi 10 pantan 10 golongan. Asrat nafar itu disebut pantan iku layak balas orang 5 sapa Allah taala Gusti Allah taala salat ing salate wa 10 mau ana
ana 10 golongan kang Gusti Allah dimani sembayang. Asyratu nafar utawi 10 golongan iku layak bala ya tauhid layak bala ora nrima sapa Allah Gusti Allah taala salat demi salat siwang 10 sapa bae rajul siji wong lanang salat kang sapa wong lanang rajul siji wong lanang salat kang salat wahid dan hale dhewekan munfaridan tegese dhewekan ora jamaah salate ora gelem jamaah salate dhewekan siji kang Gusti Allah bibakan 5 salate dari 10 mau rajulun siji wong lanang salat kang salat sapa si rajul wahidan hale dhewekan munfarid tegese kang ijen toli salat dhewekan bi ghairi qiraat lawan tanpa baca Fatihah lawan baca Fatihah ora maca Fatihah sembahyang dhewekan ora maca Fatihah apa ditulikur ganjarane wong jamaah salat dhewekan oleh siji yen bisa maca Fatihah. Maca Fatihah durung bener sembahyang dhewekan tapi lamun jamaah wis kaetu ning jamaah keuntungan salat jamaah ketika imamnya orang khusyuk tapi dari makmum siji dia khusyuk maka dia khusyuk kabeh. Imam makmum dia khusyuk, imam dia khusyuk kabeh. Imam dia khusyuk, makmum beli kaitung jamaah khusyuk. Keuntungan salat jamaah. Ini termasuk Gusti Allah alhamdulillah. Gusti Allah anak-anak wong 10 golongan kang Gusti Allah bakal 5 salate siji rajul shalla wahidan faridan tapi sembahyang dhewekan itu bi ghairi qiraatin ora baca Fatihah. Wa tafaqalan mufakat sapa imam Abu Hanifah Abu Hanifah sahabulan santri-santri Abu Hanifah wal Imam Malik wal Ahmad bin Hanbal radhiyallahu ala sihhat salat makmum ala sihhat mengatas sahah makmum bi ghairi qiraatihi lawan tanpa maca si makmum syai'an sujudul Fatihah. Tapi sejene sampai Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal sepakat bahwa sah salat makmum senajan ora maca Fatihah. Tapi itu Imam Syafi'i pendapat saja. 3 imam dari madhab arba'ah sepakat apa? Ala sihhat sholatil makmum ini ngatas sah salat makmum bi ghairi qiraatin tegese bacaan kurang bagus, maca si maca cuman bacaan kurang bi ghairi qiraatin lawan tanpa Fatihah siji Fatihah siji wa rajulun wong lanang manikah ora diterima salat naudzubillah wa rajulun wong lanang la yuaddi kang ora ngawehaken sapa lanang az-zakat ing zakat ay la yukhriju tegas ora metokaken sapa sing lanang maing barang wajib kang wajib apa ikhraju metokaken sirajul min abari saing harta az-zakati kang az-zakawiyati kang basa zakat ila mustahiqi mari kang mustahiq zakat ana meloro ta salat diterima Gusti Allah naudzubillah min dzalik lan lanang kang ora nyampe akan zakat pada kewajiban zakat wis kewajiban zakat tapi ora gelem awe zakat di mustahiqe maka layak bala salat qala kita sallallahu alaihi wasallam wa wailul musyrikin alladzina la yutuna zakah wa wailun lan cilaka bang wail mana loro ana cilaka anu raawel desa apa wa wailun lan cilaka ana cilaka banget atau raawel lil musyrikin kadil musyrikin sama alladzina la yutuna orang wayakan sapa wong az-zakat zakat fasamahu maka ngarani inna alladzina sapa Gusti Allah musyrikin ing terus mani waro jeneng martune waro jeneng lanang ya kang imami sapa wong kaum manikau wa umute kaum lo mari imam rajul iku karibuna sangit kabeh rajulun ya kauman wa hum lahu karibun wong lanang imami ning satu golongan kaum imamku kang makmume pada sengit ing imame
imame disengiti ning makmum pada Quran makmum ya dikarua sengit imame sengit wa rajul lanang yaku kang imami sapa si rajul kauman ikon wa mutum lawan mari rajul ikarihuna qala Rasulullah sallallahu salah satu utawi telu ikulah tujawisu orang lewati apa salatuhum salate salasa adanahum la tujawisu orang salate wa kulus la tujawisu orang lewati apa salatu salasa adanahum yang orang lewati di fokusnya salat adan iki biro adan salasa al-abid siji kaula kang minggat hatta yarja sehingga balik sapa sapi wa mu'atun wong wadon batat kang sawengi-wengi wa sojo kang utawi bojone wadon aling ngatus iku sahidun bedu wa imam lan imam amma kang imam sapa imam kaum iko wa mutiko kaum imam iku karibuna sengit kabeh wa rajul maningan wong lanang man mamlukun ate wa rajul wong lanang mamlukun kang den miliki abikun kang minggat asyaksun tegese kaula raqibun kaula tegese awak-awakan raqib kang dadi budak dakon iku lanang kana sapa raqib au unsatawadon haripun kang mlayu kang minggat sing majikane bin sayyidi saking sayyidi si saking gustine si raqib nomor pira po nomor pira po 10 wong sholat orang baca Fatihah, wong sholat orang mejakan, wong sholat tadi imam kang pada sengit, wong sholat kang desa minggat sing sayyid. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Idza abaqa nalikana minggat sapa abdu qaula." Idza abaqa nalikana minggat sapa abdu qaula. Lam tuqbal maqaratin terima. Lau qad abdul wa sholatul sholat kaula kamiga wa bi riwayatin lan riwayat faqad kafar maqatam kufur sab abdul hatta yarja sehingga balik sab abdul. Nomor 5 dewa rajul wong lanang syaribul khamri kang minum arak kang salat syaribul khamri mudmin kang antem-antem terus langgeng antem terus-terusan langgeng wa rajul wong lanang syaribul khamri kang arak mudminun kang langgengaken terus diglemareni mudmin kang langgengaken unan rajul lan wong lanang syaribul khamri kang tukang minum arak mudmin kang langgengaken qala sallallahu ijtan ibu ngado ana sira kabeh al khamru ing arak fa inna mangka sadene arak iku umul khabaiti bibi te piro kebiasaan segala hal kebiasaan itu biasa berawal dari minuman. Sadri jiwa mru'at wong wadon batat kang nginep sapa mru'ah wa jajal utawi bojola nang sing mru'ah iku sakitun bendu alaihi ingat sing mru'ah qala sallam qala kita sapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah satu itu iku layak orang di masa Gusti Allah mari salasa salatan apa salatan salate wala tasbihan orang munggah apa salat lahum qade salasa ila sama langit salah satu telu iku layak orang lima sapa Gusti Allah mari salasa salat salate wala tasbihan orang munggah apa salat lahum qade salasa ila sama langit apa baik as-sakaron siji wong kang mendem hate sehingga waras sapa si sakaron wal mar'atu wala wa wadun asah kang bedu aling atase wadon opo juga suami si wadon wal abdul qaul al-ghaib al-abi kang minggat wal abdul qaul al-abi kang minggat ala boleh ing atase kendarane si Gusti si Abdul hatta yarja sehingga balik sapa si Abdul kaya do maka naro sapa sabun jadau ing tangan yadu tangan
biyadi mawali dalam tangan kamu merdeka sabut. Walimani wamru atau wadil hurut kamu merdeka tusolika sholat sopa siroma biwari khimani lawan tanpa kena makhluk. Wamru atau wadil hurut kamu merdeka tusolika sholat sopa siroma biwari khimani tanpa kudung atau kena. Apa sih khiman? Wawa utai khiman iku sobun pakaian tuhti kamu tutupi atau tutup kamu tutupi. Biklan sopa lawan wadon rosaha salam tuhti kamu tutupi biklan sopa lawan wadon rosaha indah sesimarana. Wadon sholat mau wadon mereka sholat di nganggo kamu tutupi. Kali gua akhiru riba lan mangan riba. Wa akhiru riba lan mangan riba. Kalau ketika sokanya sulam warodatu maka opo anak akalatan riba satu mangan riba. Iku syaruna dan diri kabeh fi sifatil kilabi dalam sifat asu wal khonaziran celem min ajli hulihim min ajli hilatihim saking arai rekasi akhiru riba. Saking rem alai rekasi mangan riba ala akli riba ing atas riba kama kaya keterangan musik kang den kang den di dilaknat sapa ashabu sabti kaum Nabi Musa hatta takhiru sehingga mereka sapa sabti alas dia dihitani ing atase nuru iwak. Dalam Musa ajalul iwak dina Sabtu. Kalau bisa dan asal Sabtu sih. Ajalul iwak dina Sabtu. Tapi gawe reka Sabtu gawe uang, tolik waktu Sabtu pada mancing, Ahad marok ya sing jero uang kabeh, karena gawe reka. Allatina hum kang nyegahum ing ashabu sabti sapa Gusti anis tiadiha saking dulu iwak buru iwak yaum sabti dina Sabtu. Jadi Gusti Allah mau lewat Nabi Musa ngomong Bani Israil ajalul iwak dina Sabtu. Tapi Bani Israil wong ngeyel Bani Israil apa akhirnya paham maka ngeduk sapa si ashabu sabti lahakana hidonan ing jugang ing hidonan ing peluang-peluang tako kang tumiba opo si hitan fiha indra hidon yoma sabti dina Sabtu hatta yakuduha sehingga juru sehingga malak sopa sabti ha ing iwa hitan yoma ahadin ahad sehingga dina Sabtu Jumat marani gawe peluang-peluang dina Sabtu wak maju kabeh ahad dimarake cukar jukuti karena khair jadi karep palama pangalu barang nalikane agawe sapa sabti dalika ing mongkon gawe kedukan dari kemana hafal masaqahu maka musaqi kau ing asabti sapa Gusti Allah kirodatan ing dadi kedak kuno kirodatan khosiki kirodatan ing dadi kedak wahana zira dadi cewek wahakadar kaya masabti ala tukum yatahayyalu kamarang mereka kabeh ala riba ing atas riba begitu pun ngomongnya melah riba anak guru di anwa ilahyali kelawan macam-macam mereka wa inna wa ta'ala maka Gusti Allah taala iku layak ora sama dengan sama apa khiyalun biro mereka al muhtalina kang apa khiyal muhtalina layak ora sama sop dengan tase Allah apa khiyal muhtalina gawe reka kang mereka kabeh kada keterangan laporan nukil di nokoda minaz zawajir saking kitab zawajir nomor maning imam al-jair kang lanjut kang salat diterima imam kang lanjut an abidarin qala kita sabda dari sami itu midangat isin rasul lan kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kurang tiga sahabat Rasul yuja'u ditekaaken bil wali kelawan wali yaumul kiamat dina kiamat fayubidu bihi maka den buang
Faid badu maka den buang sapa bihi alwali ala jasri jahannam ing atase jembatan jahannam. Fayar taju maka goncang bihi kelawan si wali opal jasri jembatan irtijajatan kelawan goncangan layam kokang ora tetep min saking wali wasilul rosrosan illa zala kecuali ilang opo solekan makan sing tempat wali fa ingkana mawla muswali kumuti antat wali gustawa fi amri amalasi wali atau imam mangdo mangka lewat sawali wa ingkana ala sawali ku asim maksiat in harba mangka rubi kan wali opal jadi jembatan payah wa mangka jebur maka jungkal jeburakan maka temurun maka juga maka dijeburakan maka dijeburakan sobi wali fi jahannam dalam jahannam mikdar khamsin alfa'amin kelawan ukuran 50.000 tahun warajulun sebaqal ma'ana al-fatihah. Ay,